Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu 'alaihi wa sallam: Man 'adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Uqala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'da hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wontening Megulung kidul keluarga besar wontening Pituroh Purworejo ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken sangjaning para alim para kiai masyayikh murabbi ruhina muallim ingkang tansah kita ta'zimi kula hormati keluarga besar wontening ranting Megulung kidul Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IBPNU ingkang tansah kula hormati para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebde ing pitutur pangembating praja pandampan duming kawula dasi mutan katalomben keluarga besar wonten ing pengurus takmir Masjid Darul Huda ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken sanggianing santriwan santriwati wali santri ingkang tansah kula banggakan kula hormati Forkom Binsa wonten ing Kecamatan Pituroh ingkang tansah kula hormati Bapak muridan, Bapak muslihun, Bapak basuki, jajaran Babinsa, Babinkam Dibmas, ingkang tansah kula hormati. Bapak kepala desa Megulung Kidul ingkang tansah kula hormati, dalas doyo perangkatipun, pamong prajanipun, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT, seluruh perangkatipun, sedoyo perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat, dan KB perangkat, tidak lupa seperangkat, seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar masyarakat Pituroh umumipun khususipun wonten ing Megulung Kidul ingkang tansah kula hormati lan ugi jajaran panitia sak gotra keluarga besaripun ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma monggo Pak Bu sareng-sareng kula dherekaken manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita antu-antu syafaat kanti belajar menggapai syafaate kanjeng Nabi di antara cara mendapatkan syafaate kanjeng Nabi wong kabeh-kabeh kudu nganggo ilmu kabeh-kabeh kudu nganggo cara kabeh-kabeh kudu nganggo kepriwe carane ben mendapatkan syafaate kanjeng Nabi ora mung ndonga-ndonga tok tapi ya ana japa, ana serana, ana tapa pada bae wong ngarep mangkat kaji wong mangkat kaji kepengin ndang mangkat kaji carane telung perkara siji nganggo japa loro nganggo serana telu nganggo tapa tirakat mangkat kaji nomor siji japa donga donga men mangkat kaji kepriwe bismillah Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji wis ndonga Allahumma kaji nomor loro serana seranane apa daftar duite akeh-akeh yang apa ora daftar ya ora mangkat mangkat mbok teken gajah ngendruk kaya apa ora gelem daftar tekan kapan ya ora bakal mangkat mangkat sing nomor telu japa ndonga loro serana daftar telune tapa kumpul-kumpul ora ketang mang-mang ewu genep 30 tahun insyaallah kenang go mangkat sangu mangkat gaji Mekah Madinah Allahumma
Salah satu diantaranya cara kita mendapatkan menggapai syafaat Kanjeng Nabi adalah dengan mengadakan ikut meriahkan, ikut mengagungkan kelahiran Nabi sing nang kono isine selawatan dalile wong muludan. Sarang-sarang ibu nggih. Man 'adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Man 'adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing seneng dengan cara bergembira mengagungkan, sapa wonge sing mengagungkan kelahiranku. Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mongko besok masyarakat Megulung Kidul barokai muludan, ceria, seneng, bergembira kelahirane Nabi. Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mongko besok kulon jenengan mendapatkan syafa'ate Kanjeng. Nomor loro ditambah maning isine wong muludan adalah maca sholawat maulid al-barzanzi, maulid tiba, diwaca perjanjenan, ngagung-ngagung na asmane Kanjeng Nabi, ben weruh sifate Kanjeng Nabi, ben weruh biografine Kanjeng Nabi, ben weruh keluhurane Kanjeng Nabi. Isine sholawatan ono kalimat aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan. Wong sing tambah-tambah bisa mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi adalah wong sing pada sregep maca Allahumma Allahumma alhamdulillah. Monggo kersanipun kula njenengan pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Kita wiwiti acara wontene siang sore menika kanthi bacaan shalawat. Kula kutip saking shalawat saking kitab Juratul Fawaid karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah, meranggen ben kita kesasaban berkah Allah, karomah wali-waline Allah lan syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi alaihi wa sallim. Salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allah li ala Muhammad love.
mulia tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Siji miji dan ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku percaya wajib percaya pangeran siji miji tak ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib koko kape dawe Allah Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian khatmil Quran. Alhamdulillah. Mulane nek kana wong takon dasare wong mengadakan muludan Maulid Nabi peringatan wiyos dalem Kanjeng Nabi kanjengnya pisi ngendika piyambak sapa bae sing mengagungkan kelahiranku lagi kulon jenengan saking banggane duwe anak-anak setiap ulang tahune bocah diperingati bocah kon digawek nasi ngapik-apik mbuh digawek na roti buaya nyora buaya darat lah. Tiga wekna tumpeng, tiga wekna ingkung. Kenapa? Terserah wong tua bagaimana cara nyenengna bocah. Bocah ulang tahun, yandonga, ya priatin, yandonga. Sodakoan wong arane sodakoh, daf'ul bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal lindung. Lunga mulane siji barokah sodakoh penyakit-penyakit minggat. Allahumma sing nomor loro nggong gampang na rezeki liyane pada teka ora nana sejarahe wong seneng sodako dadi melarat ora nana kita bae sing pada sok salah kaprah angger domong pelit jawabane karepe dhewek anggo wudile dhewek rika lah pelit banget pelit ora sugi-sugi jare pelit ora sugi sugi kuwi salah satu rumus sing salah ora nana wong sejarahe pelit sugi ora nana wong loman, wong seneng nyah nyoyat dun sakiyun tangane amoh contone
contohnya pirang-pirang Abdurrahman bin Auf saking kepengin melarate akhirnya sing separuh banda nggo sodako hasile bukan dadi melarat malah tambah-tambah sugiye. Ora ana cerita wong seneng sodako melarat ora ana, tapi wong bakhil al bakhil qoribun minanar, wong sing bakhil kuwi jarene perkara neraka, wong sing pelit perkara neraka. Allahumma lho wong sing pelit jarene kaya gue jarene perkara neraka, wong pelit, wong medhit, wong kumet, wong bakhil, wong betitil. Orang ana sejarahe wong pelit sugih orang ana sugih ya ora barokah ora disenengi karo Gusti Allah. Contone sapa akeh wong sugih tapi pelit melarat, ora melarat dunia melarat akhirat. Cara cerita sejarah ana wong jenenge Qarun, Qarun matine mengenaskan. Ana raja jenenge Fir'aun, Fir'aun matine ya mengenaskan. Mulane kula jenengan nek esih diparingi mriyang alhamdulillah, barokah mriyang dosane rogol, barokah mriyang dosane ambrol. Untung kula jeneng diparingi mriyang, apa kaya ke pakulin kaya gue. Apa ana wong sing ora tau mriyang? Anak, anger wong ora tau mriyang bisa dadi umat Fir'aun. Lho. Pusing puyeng kuwi sandangane umat Nabi Muhammad, pusing watu pileg umbelen. Kuwe sandangane umat Nabi Muhammad aja bingung, aja kaget, baru kemriyang dosane ambrol, baru kemriyang dosane rogol, niku diuji karo Gusti Allah nggo ngambrol na dosa. Lah nek wong babar blas ora tau mriyang kepriwe? Lho. Ana wong ora tau mriyang selama hidupnya ora tau tuku bodrek. Ora tau kerokan apa napa kulin. Anak sapa Fir'aun? Teng kitab Al-Jami' li Akamil Quran li Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun selama hidupnya ora tau kerokan. Ora tau tuku paramek, ora tau masuk angin. Ora tahu waktu, ora tahu umbelen, ora tahu gulune cengeng, ora tahu guru kenapa nyangkreng, ora tahu bayeken, ora tahu pusing, ora tahu niku Fir'aun. Dadi nek jenengan duwe tangga kok babar blas selama hidupnya ora tahu umbelen, ora tahu watuk, ora tahu pusing, ora tahu nut-nut dan pating krengap sirae, ngati-ati bisa dadi ponakane. Lho kan ciri-ciri umat Nabi Muhammad kan mriyang, mriyang, pusing, mumet. Niku barokah mriyang aja bingung dingin, aja bingung. Barokah mriyang kula jeneng disayang karo Allah, barokah mriyang dosane ambrol. Wong dadi umat Kanjeng Nabi niku gede pangapura saking Gusti Allah. Saya Kanjeng Nabi ngendika, "Kullu ummati mu'afan." Kabeh umatku ngendikane Nabi, kullu ummati kabeh umatku mu'afan dipangapura dosane asalkan kecekel la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Miftahul jannah kuncine swarga la ilaha kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Aja bingung disit, aja seneng disit. Kenapa? Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh dosane masyarakat Purworejo sing dadi umate Kanjeng Nabi, kabeh dosane masyarakat Pitoroh, masyarakat Megulung Kit sing dadi umate Kanjeng Nabi mu'afan dipangapura kabeh dosane illa kejaba al mujahirin. Al mujahirin kuwi sapa guys? Nomor siji al mujahirin nomor satu adalah wong sing wis ora duwe isin karo Allah nglakoni dosa terang-terangan. Contoh misal iki lah ya, orang bayar iki. Lah yo misal orang bayar iki, ora tuku tiket. Contoh ana maling tapi malinge esi nanggon wengi-wengi, esi bersembunyi,
maling pitik misalnya, ngenteni sing dua pitik turu, ngenteni sing dua pitik ngeliep tidur, mengendap-endap bersembunyi, khawatir kewenangan tanggane, khawatir sing pada ronda kewenangan. Niku walaupun ngelakoni dosa, setidaknya dia masih punya rasa malu. Malu karo siapa? Jelas malu karo Allah. Luwi-luwi malu karo tangga teparo mbok kewenangan. Digebugi sih. Kalau dia maling, oke okay, salah. Kula matur maling salah. Iya. Maling ngamale wong ora eling. Maling ngamale wong ora eling. Nggih. Maling ngamale wong ora eling. Maling, oke okay lah walaupun di alasannya apa ya tetap salah ya sal. Salah mergane njot sing dudu hak hake. Maling ngamale wong ora eling. Ketika dia nyolong pitik salah, iya. Tapi ketika le maling esi wengi-wengi ngendap-ngendap ngenteni sing duwe omah turu, sing duwe omah sare, wengi-wengi merayap-rayap dicokot lemut. Gatel kenang semut, belakangane larang, ngendap-ngendap sih. Ketika dia walaupun maling tapi dia masih menutupi aibnya sendiri, khawatir kewenangan wong, insya Allah dia sih dipangapura dosane. Kenapa? Dia masih punya rasa malu karo Allah lantaran karo para warga sekitar le nyolong singgun wengi-wengi, khawatir ora kewenangan wong liya. Kita tidak membayangkan maling wis brutal, nganggo senjata, nganggo tembakan, kaya-kaya wis biasa maling, ora isin karo wong liya, wis ora duwe wedi karo wong ronda, wis ora duwe wedi karo tanggane, wis ora duwe wedi karo tanggane. Ketika maling awan-awan, bahkan gawa senjata api, gawa bedil, gawa apa? Bedil, gawa senjata tajam, senjata api, dideleng nang bocah-bocah nang langeng jero umah kaca, kaya siapa pak? Ana maling, aja berisik, maling, maling. Ketika ana wong maling wis ora isin karo tangga teparo, melegalkan pemalingannya, melegalkan kemalingannya, ditonton nang wong akeh, sama saja dia sedang ngiklan. Ngiklan apa? Ngiklan kemaksiatan, dianggap maling sudah menjadi hal yang biasa, bukan hal yang memalukan lagi. Siji, loro, kabeh dosane umate Muhammad di pangapura kabeh. Iya, kecuali nomor dua adalah wong sing wis ditutupi aibe karo Gusti Allah, malah dia dengan bangga nyritakna dosane awake dewek-dewek. Apa napa kulin akeh nang ngendi? Siki jamane setan gepeng HP. Jamane apa? Setan gepeng HP, kepengin kondang ora mung perkara prestasi, cukup dengan HP. Tidak hanya perkara prestasi, sing penting sensasi. Diundang nang YouTube, diundang nang acara TV, diwawancarai, mung kepengin kondang seantero jagat Nusantara, dikondang se-Indonesia raya. Dia bercerita, takoni karo pembawa acara, pangapunten Bapak, ana apa? Dulu sebelum Bapak menjabat jadi ini, Bapak dulu pekerjaannya apa sing diseneng? Gemen yang seneng nyolong ayam. Ketika seorang tokoh berbicara kemaksiatan dulu, berbicara di depan publik, orang yang senang dengan dia punya anggapan, lah nyolong ayam ora apa-apa, dening si A ya nyolong ayam gemien. Deneng si B mien atau nyolong ayam. Jadi seakan-akan seorang tokoh publik bercerita kemaksiatan yang telah berlalu, dianggap wong sing ngefan dengan beliau, kemaksiatannya dianggap hal yang biasa-biasa saja, dianggap sesuatu yang bukan yang tabu lagi. Itulah kenang apa? Aja nganti nyeritakna dosane awake dhewek yang telah berlalu, mergane dosa sing berlalu sudah dipangapura. Sebesar apapun dosa kita, bisa jadi dosa saya, dosa kita gede ngungkuli kapal, tapi tenang saja, magfirah Allah ambak ngungkuli luasnya lautan, tapi tidak berlaku bagi wong sing nyepelekna magfirah Gusti Allah. Sapa kue wong sing wis dipangapura
dosane ditutupi aibe, malah dia dengan bangga nyeritakna dosane awake dewek-dewek, ditonton wong se-Indonesia, ditonton sing pada nonton TV, padahal dia adalah tokoh publik, dia bercerita kemaksiatan yang telah berlalu, diungkit-ungkit kembali, deweke sing ngungkit-ngungkit, malah dosane ora di ngapura karo Allah, mergane pada pengen nyek karo magfirahe Gusti. Kabeh umat Nabi Muhammad alhamdulillah tiba ngapura, tapi napa Bu? Illal mujahirin. Mujahirin karena loro siji, wong sing dengan bangga ora tedhe ngaling-aling lakoni kemaksiatan. Nomor dua adalah wong sing wis ditutupi aibe nang Allah, malah dia dengan bangga nyerita kena dosane awake dewek dewek mergane pada penyepelek na ampunane, nyepelek na magfirahe Gusti. Rusakan da perkara dosa jenenge be menungsa, menus-menus ing kakean padang ngudek dewek. Menungsa maknane dari segi kata-katanya saja menus-menus ing kakean dosa. Rusakan da dosa pakulin keberipun si mas kaya kie menungsa, jangankan perkara dosa jelas, tapi perkara menungsa kenang apa ora pantes sombong, mergane awake menungsa isine kotoran kabeh. Apa sing pantes dibanggakna karo kulon jenengan dadi menungsa? Wong nyatane kulon jenengan awak disubya-subya, awak dimulyak-mulyakna, wong nyatane isine kotoran kabeh. Menungsa bolongane ana sanga Wiworonowo. Yen kacandra babahan Wiworonowo, Wiworo araning lawang nawa araning sanga, Wiworo lawang nawa sanga, menungsa lawange sanga. Eka siji dwi loro tri telu catur papat ponco limo set enem sabto pitu hasto wolu nawa sanga dasa sep sepuluh. Sing petungan sepuluh nangkono anak kata-kata nawa, nawa artine sanga. Ibu ngendika bolongane menungsa ana sanga pakulin. Sanga Bu, sanga. Tapi nek kula mengatakan bolongane menungsa kuwe ana rolas. Sesuai karo dina pasaran, dinane pitu pasarane lima, dinane pitu asale Ahad. Ahad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu. Pasarane limo, kliwon manis paing bon, bage kliwon legi paing bon, bage kliwon manis paing bon, bage dinane pitu pasarane lima kliwon manis paing bon, bage Ahad lima Senin papat Selasa telu Rebo pitu Kemis wolu Jumat enam setune sanga kliwon manis paing bon, bage kliwone wolu manise lima paingnya sanga pone pitu wagine papat. Dadi nang wong takon, kepripun Mas? Nyong arep panen mangga, panen pelem gara-gara manis gampang. Kepengin panen ketone manis, panen nang Sabtu kliwon minggune dijamin manis. Ya, ya niku. Nggih. Ana wong takon, pripun iki, Pak? Mas Ulin, gara-gara jeroke nyong panene manis gampang, kepengin manis nggih. Panene Sabtu kliwon. Sabtu kliwon nggih, nek panen Sabtu kliwon minggune tak jamin manis. Temenan dipraktekna panen jeruk satu kliwon minggune kejut kabeh. Kok pripun bakulin jere manis? Nyong ora ngomong jeruk e manis, nyong kurang ngomong nek panene satu kliwon minggune manis. Apa kue pasaran bro, pasaran? Nggih, pasaran lima kliwon manis paing bon pake pitu garo lima totale rolas, setahun pirang bulan? Rolas bulan. Bolongane menungsa napira? Asline ana rolas, cuma kulon jenengan kenale Wiworonowo babagan sing lawang sanga metune kang sirah pitu bolongan kotor kabeh, sing nangisor pertelon pituruh metune ya kotor kabeh. Banggakna apane wong isine kotoran kabeh. Apa pitu masulin nang sirah peto? Mripat loro, kuping loro papat, irung loro nem, lambe siji pitu, metune kotoran kabeh. Metu sekang mripat luh lan ketepe, metu sekang kuping banyulan kop. Iya. Metu sekang irung sing garing jenenge, sing teles jenenge
Iku kabeh dadi banyune metukang mripat ketep, metukang mripat belek, metukang mripat ciloh, metukang mripat luh luh teles kebes cendol dawet, metukang irung sing garing jenenge sing ngamo jenenge urung mengkonek kenang penyakit jenenge mimisen, mimisen metu getih berdarah-darah, irunge metu getih, wong Jawa pinter ketika irunge berdarah-darah mimisen bukti sumpel mendoan kaya ngapa disumpel martabak urung tentu mampet begitu di telain apa bu? Godong surut tetenek ngesuk piyai megulung kidulana wong kenang mimisen tambane harus ado-ado dipetna godong. Godong suruh, suruh kue suruh, suruh utawane suruh sedah kue digulung-gulung dilebokna maring irung ora let suwe insya Allah bakal mampet dadi nek kena wong mimisen tambane godong suruh sing paling landep asline suruh abang gambar Soekarno Hatta. Wis landep kue maning apa ya Kang Kuping metune apa bu? Cara bahasa Arab gue al-kofokun wal-curok tuni. Kang lambe metune gumo metune muntah-muntahan kotor kape menjijikan kape urung kae bartangi turunang bantal peta dunia hiler ngomong apa kotor kabeh sing nang isor ngarep mburi metune kotor menjijikan kabeh wis pira pak pitu karo loro sanga jere rolas pak kulin rolas jung nembe sanga pitu karo pertolongan megunung kidul loro kuwi ngarep mburi tambane telu lan di pak kulin sing pertelon ngisor unggana setitik ye yeah. Hotel kemien jabang bayi nang wetange biyung mangane lewat pipa selang niki plasenta kuwi pira piye 10 Pak Ulin kurang pira loro sing loro diunggah maning nyong ngerti nggone nyong ora ngerti jenenge lho nggih Pak Haji nggih nyong ngerti nggone nyong ora ngerti jenenge. Ya, ya buat apa gue? Iza gue nek ora bolong melasi bayi ne. Le, rong tahun api ke bayi lahir kemudian disusoni nang ibu ne. Nek siki kan ora bu rata-rata wong wadon karuan daya ayu-ayu putih-putih glowing-glowing saking glowingnya emoh ngopeni bayi ne kang mongko Quran menganjurkan haula ini kamila ini rong tahun jabang bayi digedek na disusun nang ibu ne kepripun si Pak Ulin tidak hanya perkara air susu ibu saja gizi yang mencukupi tapi juga batin batine biyung maring anak bayi ne digendong ya bayi ne. Eh, bune urung ngerti men jere ninine gula ya ning gunyong kan orang zaman bayine dhewek. Jere ninine gula kula niki zaman bayi kula ditangisi Pak Dewan, tangisi karo nini kakine gula. Lah kowe bocar urip apa ora jane? Mergane kula bayi lahir niku 6 bulan 8 likur dina. Urung wayahe lahir wis babar. Nang apa sih metu disit nang weteng sumuk? Mulane kula maklosnong metu 6 bulan 8 likur dina jerene bayi prematur kula lahir bayi prematur mulane aja kaget bocah cilik langsing iya mergane urung dadi bane wis ditokna iya urung dadi bane wis ditokna nek aja ngomong produk gagal lo ya awas ngomong produk gagal tapi pitung bulan kan jare bayine tuang ibu nggih terus kaya niku terus bayi pitung bulan tua nggo wolung bulan no maning sangang bulan tua maning 10 bulan no maning 11 bulan dia kula niki bayi pitung bulan kurang rong dina alhamdulillah babar ya alhamdulillah kersane Gusti Allah gedene semene diparingi urip karo Gusti Allah alhamdulillah
Ketika bayi, Quran saja mengatakan 2 tahun bayi disusoni karo ibu, tidak hanya susu-susuan saja, tidak hanya air-air susu saja, tapi juga kedekatan ibu dengan anaknya. Batine ibu maring anak, bayi ini digendong, nek jaman rin ya karo ditongak-tongak. Nah, orang mung diparingi mi utawa di apa ya, neneni, disusoni. Lho, kan iku mimi cucu bayine, tidak hanya disusoni saja, bayine digendong, ki bayine misale diwacakna syair, cara siki, nger cara gemin diwacakna kidung. Kidung apa kidung Sunan Kalijaga mangga, apa kidunge sing apalah mangga, utawa ne donga tolak bala lantaran pitik tulak. Pitik tolak, pitik tukong, bayine nangis-nangis bae. Tatolak si jabang bayi, ngadoake cacing raca, sarap sawan pan sumingkir. Si tukung mangungkung arso, tinulak bali ing marge. Apa libune? Orang ngerti ini ganjel to ganjel to. Ngurku abal banget. Ngurku ngutang bocah. Petek tulak dilengge-lengge calon-calon biung, ibu-ibu muda, Mahmud mamah muda. Pitik tolak, pitik tukong. Nek pengen privat mangkat silatsam gak mau gula kopi. Tatolak si jabang bayi, ngato ake cacing raca, sarap sawan, sarap sawan pan sumingkir. Pan artinya arep, nek tan artinya ora. Hati-hati, pan sumingkir. Si tukung mangungkung arso, tinulak bali ing marge. Tahu diwacak nak karena jenengan ngaji nang Darul Huda, anak-anak bocah-bocah ya pada ngaji bareng kau dadi ibu Mahmud mamah muda bayi digendong Pak Ulin nyong senenge sing islamik-islamik oke. Bayi ini digendong karo disusoni dicontoh nyorna ya kae karo digendong karo jere karo diwacakna apa? Syair. Salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man zikruhum un sunafi balam wa nurulana baina hadal anam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa'izi bikum wa rohatu rohi roja kurbikum wa'azmi wa qasdi ilaikum dawa mawa rohatu rohi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum
dawamu sholatu minallah wa alfa salam alaikum uhaiba banaya kiram. Allahumma salli ala Muhammad. Orang mung air susu yang diberikan saja, tapi kedekatan secara emosional, bayi ini didekap, digendong, dikudang-kudang, digadang-gadang, digeget-geget, digadang-gadang, mulane bayi ini dijejeli gedang, digeget-geget, digadang-gadang, ngempani-ngempani, makani bayi ya anak urutane. Bayi rong bulan air susu ibu, ngopi rong bulan munggah, gedang di alusna di blender, rada gede roti di blender, rada gede sega di blender, rada gede sega mantan kasar, rada gede segane, rada gede empani jengkol. Urutannya ada, lah iya urutannya ada, tapi nek sapet bayi sudah diempani susu sapi gara-gara ibune dume glowing, dume ayu, menjaga awak ben tetap langsing, moh nyusoni bayi, bayi ini dipasrana sapi, aja kaget bayi ini kaya pedet. Gede bocah gede, kon ngaji, ngaji wis sore. Moh. Salat. Moh. Kayak anak kembul karo batire dolan-dolan ajapean bae. Mo. Mergakakan disusuni, disusuni susu sapi. Itulah Islam mengajarkan, Quran mengajarkan rong tahun sapate bayi lahir disusuni ibune, itu tidak hanya asupan makanan saja, tapi kedekatan secara emosional. Bayine didongani mergane nang pituruh, ana sing ngungkuli landepe pedang, ana sing ngungkuli landepe keris, ana sing ngungkuli landepe peso pemes silet nopo niku. Doa, doa silahul mukmin, doa adalah senjata gaman-gamane wong sing beriman. Lah bisa nih Sunan Kudus gawe raja singgung apa, bisa nih Sunan Kalijaga gawe kitung singgung apa, bisa nih Sunan Ngampel gawe kulhu bali kulhu geni singgung apa. Itu dalam rangka donga, menungsa lemah, kulon jenengan lemah, ora duwe apa-apa, bisa nih anak cara kebalik, bisa nih anak kulhu balik, bisa nih anak kalat cakra singgung apa. Kue donga, donga nih wong Jawa nyuwun karo Gusti Allah. Donga mergane orang anak barang landep nang alam dunya kecuali donga, donga sing japa serana tapa doa. Mbok wong kue duwe rawa rontek kaya ngapa, duwe lembu sekilan kaya ngapa, awake diparingi bedok kaya ngapa, dirojara setugel tangane sambung maning kaya ngapa, kabeh mau ana pengapesane, kabeh mau ana pengapesane. Pengapesane apa? Donga. Apa bu? Doa. Ana wong sombong ngene, sing bisa ngangkat gelas kiye apa? Bakal diparingi apa-apalah apalah apalah. Misalnya wong kiye ahli rawa rontek, ahli ajen-ajen kaya nikah, akhirnya niki siapa wong sing bisa ngangkat gelas kiye? Jaluk apa tak sembadani gelas e diisi barang-barang sing ora katon. Del wong sing isi kosong angkat ki ora bakal mampu abot ngkuli pitung gunung, tapi bisa diangkat gara-gara modal donga. Bagi sing ngerti mulane menungsa kuwe kabeh-kabeh pada nyong jenengan kabeh nyong rika pada kulon jenengan sedaya kuwe pada mangane isi sega, mangane isi nasi podo. Sing bedakno napa? Bedane mung siji, kari ana apa-apa, mudeng apa ora, paham apa ora. Menungsa kuwi sipate ya menungsa, sama saja podo wae pada bae. Misalnya sinang TV-TV kae lho tuh. Pamer nang sinang YouTube-YouTube kae, ngulih-ngulih duit. Di isi ini apa, siapa sing bisa ngangkat gelas, karena wis di isi
Budi siapa yang orang ngerti? Wong sing orang ngerti ngangkat kabotan, tapi bagi wong sing mudeng, oh, dongane anak ditambah reken di wajakna apa anak dongane. Mulane kula matur nang alam dunya ora ana wong sing sekti sing temenan sing kepriwe, ya kue wong sing gayuh apa-apa anak informasi. Wong sing kepengin apa-apa anak informasi. Wong sekti utuh sing duwe rawaron tek para rontek ana pengapesane wong sekti udu wong sing duwe aji pancasona. Pancasona wong mati kenang lemah urip maning kelemane matine dinjogna wit tarik karo tali ajangan tingambalem lemah lemah urip maning wong duwe rawa rontek ketika kulit ketemu kulit maning ya urip maning carane dipisah awake nang kana ana pengapesane lembu sekilan ya ana pengapesane apa ora duwe bojo. Soalnya nek duwe bojo percuma. Kurang sekilan bae sih. Kurang sekilan, jare wis kena jebule kurang sekilan. Iya iya dibedil bus ketone kena tapi jebule kurang sekilan. Ditutuk tuk ketone kena tapi jebule kurang sekilan. Ya repot nek duwe bojo. Ketone kena jebule kurang sek. Yeah. Mulu kape-kape ana plus minus e ora ana wong sekti nang dunya ana tapi wong sing paling sekti adalah wong sing kepengin apa-apa ana informasi wong gayu apa-apa ana informasi diparing informasi kali Gusti berarti wong sing kepriwe wong sing sregep ndonga wong sing padha sregep nyuwun karo Gusti Allah wa minal laili fad'an jambina binadallak asa ya ba'daka rabbuka maqaman mahmuda japane donga Allahumma ya Allah Allahumma den gawe gelas bae Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa anna 'abduka wa anna 'ala 'ahdika sayyidul istighfar diwaca bar kuwe ndonga rabbi habli minashalihin capane ndonga seranane tilakoni apalah tapane melek jam loro wis melek ngantuk-ngantuk gari maring mburi jiot banyu wudu banyu kopi. Ya ngopi dhisik ora apa-apa lah, ngopi nggo gari njot banyu, bodho men rada melek kaya niku mripate, metu rada mencorong padang mripate ora ngantuk bae. Wis ngopi-ngopi gari njot banyu wudu, jengkat-jengkit pledang-pleding. Oh, dilakoni tirakat tapa. Wong sing paling sekti adalah zaman siki ada lutu sing perkara duwe ajian apa-apa. Wong ajian-ajian ya ana kelemahane. Wong sing paling sekti adalah wong sing gede nyuwune karo Gusti Allah mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Carane perkara wong tua, perkara guru, karena orang tua dan guru adalah orang-orang utusan saking Allah, nggo melu ngrewangi maca pituduh saking Gusti Allah. Maca pituduh dewek mumet. Mulane putu wong tua, putu guru sing membantu kita membaca petunjuk-petunjuk saking Gusti Allah. Ya pripun nggih Pak Kudin, kula niki kaya niki kaya niki. Lha kowe ngimpi apa? Ngimpini cokot wedhus. Kabeh petunjuk-petunjuk saking Gusti Allah gari bisa maca petunjuk napa ora. Lah itulah kenang apa kon pada mulyakna wong tua, bekti karo guru karena orang tua dan guru, kiai-kiai kula jenengan adalah piyayi-piyayi sing diutus oleh Gusti Allah nggo ngrewangi maca petunjuk saking Gusti Allah. Dadi kon pada ndonga ora ana sing ngungkuli kuating apa-apa kejabane doa la yaruddul qada illa doa. Bahkan tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa milo kon podo nyuwun karo Gusti Allah Rabbi habli minashalihin Allahumma luar niki wonten titipan saking panitia untuk kepentingan bersama mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla.
tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Artinya mentale mental pemberi, as-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minanas, ba'idun minanar. Wong sing dermawan kaya masyarakat Megulung Kidul, qaribun minallah dekat dengan Allah, qaribun minal jannah perkara swarga, qaribun minanas perkara kanca batir, ba'idun minanar atukang neraka. Allahumma katuran panitia kita solawatan bersama bin langkung tambah barokah. Kemudian katuran panitia uniki weling saking panitia kula aturaken, tapi tulung saking panitia tengkulorin kotake mergani kula sing perintah. Wong darani perintah-perintah ora gelem ngebruki. Pertanyaannya enggak ada duit apa ora. Anak. Aduh, apa? Kayong ora keton ya. Ya, mriki Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam. Anu gawa receh tadi. Ya. Nah. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina. Bismillah, Allahumma berkah. Wa alihi ashabihi ashabihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi Sayyidina Muhammad wa alihi ashabihi ajma'in. Sallallahu lama ala nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatullahi wasallam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wasallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi dhawi al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram. Kang arep
rahmat lan agung nikmatan rina wengi ning tanah petungan dumala kanca riya wanita aja mung ngaji terdongeng nulis lan maca tembung rene bakal sangsara ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rafi aisha sasar roh lan sukamane den gadang Allah swarga manggone otah mayite uga olese ya Rasulullah Muhammad. Berarti miki mbah sing rolas perkara wong isine kotoran sing sanga manggon nang awak sing telu kadang kala urung digoleti pitu nang sira loro nang pertelon sing telu munggah sithik siji sing loro munggah sithik maning kabeh bolong dadi bolongan nang menungsa ana pinten Bu? Rolas dina karo pasaran totale rolas setahun pinten wulan rolas nggih Bu nggih 12 Rabiul Awal taune taun aja nganti mau ni taun baru taun gak gajah wong nalikane jeneng Nabi Wiyos jeneng Nabi Babar lahir katakan kesempatan Abroha kepengin gempur Ka'bah tapi dihadang oleh pasukan Ababil ingkang gawa watu krikil saka neraka Abroha dan tentara gajah kepengin gempur Ka'bah nang kono sudah dibuktikan Ka'bah sudah ada sejak zaman Nabi Adam alaihi salam wong dikatakan inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil'alamin bangunan tertua nang muka bumi sing diberkahi karo Allah wujude Ka'bah Adam Nabi Adam yang mangkat kaji sedaya Nabi yang ngertos perkara Ka'bah mergane Ka'bah adalah bangunan punjering bumi ingkang tembus kalawan Baitul Makmur tempat tawafe para malaikat wis ana sejak zaman Nabi Adam. Kenapa direnovasi digoleki pondasine karo Nabi Allah Ibrahim mergas zaman Nabi Nuh alaihi salam ana banjir bah banjir bandang sing gawe remuk kocar kacir bangunan Ka'bah mulane dibangun ulang oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan engkeng putra diuri-uri nah ini nggih diuri-uri oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh berarti kapawisana ya Pak Udin sampun sejak zaman Nabi Adam leres. Contoh perkara akikah
akeh kok zaman jahiliyah ya sudah ada pak, tapi jenenge pe jahiliyah sing diarah kur bocah lanang tok, bocah wadon ora pati ya penting, mergane wong zaman jahiliyah duwe anak lanang kaya disubia-subia kaya dimulyak-mulyak, nah wong mergane bocah lanang kuwe kondange gagah bagus apa maning nang nganggo blangkon. Iza lho, apa mending raja setengah gondrong ulas pokoknya. Niku wong lanang bocah lanang sinti muliak-muliak na bocah lanang cawadon ora kanggo, bocah wadon ora penting waktu jahiliyah. Dadi sampai acara akikah cara jaman ya kekah kue sing dikekah mung bocah lanang-lanang tok. Lah kepripun tata carane Pak Kulin? Tata carane adalah bocah lanang dimulyak-mulyak, nah disubia-subia dibagus-bagus, disembelih na kewan sing menurut setempat kue paling hebat. Contohnya macan, contohnya singa, mergane ketone meneng tapi menakutkan, ketone meneng tapi wibawa, ketone meneng tapi luar biasa, tidak seperti anjing menggonggong kabeh wong kepengin ngabruk, kabeh wong kepengin balang watu gonggong kukukukuk kresek risik balang watu. Niku siram banyu, kucing reang siram banyu, tapi macan do nembe meneng pada melayu kami gilan. Iya, jadi disembelih nama macan zaman jahiliyah, sembelih nama singa, sembelih nama macan, terus getihnya sing mantur diwadahi ember, wadahi bokor, go ngapa? Go adus bocah sing dikeka, karpe bocah menggo gede ora kelemar kelemer, bocah gede ora letoy, ora kaya bandeng presto tulang lunak. Karpe wibawa, karpe gagah, karpe pinter perang, karpe pinter gelut penggulat tangguh kaya jeneng Sayyidina Umar cara wayange ya Raden Gatot, kaca otot kawat balunge wesi, driji gunting sikut petel uyuwe solar kaya Raden Gatot kaca wo ora ketang barang mengko tua ya kaya kae. Ora burung barang tua ya zaman nom kau yang temenan zaman nom Pak Kulin singarane nyong zaman nom gak bapak-bapak pada cerita zaman nom lah zaman nembian nyong nang alas nang gunung nang hutan lah singarane berberan karo macan dina-dina sanggup pak sanggup sikim barang tua ngubur-ubur putu neko nadus wis mengge berarti cara tembangnya tembang pangkur kon pada mungkur kon pada balik marang Gusti Allah mulane nang ning nang nong nang ning nang nong tutu kendang imbu wigong nang ning nang nong dang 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 oh. Jenenge gamelan Lokananta muni ora ditabu. Nang ning nang nong nang kene nang kono terserah kita urip terserah kita nang kene ngaji selawatan nang kana balik nyolong pitik terserah nyong ngomong terserah ora perintah ora menging terserah sing penting tutuk kendang karo gong mumpung esurip nang alam dunya mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane mumpung esurip nang alam dunya punya kesempatan mertobat ngarso dalam Allah mulane tutuk kendang inggal inggal tutuk kendang dang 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 ayu balik marang Gusti Allah sing moho agung Allahumma. Ini kan ajarane wali nggih Mbah, ajarane kewalian. Lir ilir, lir ilir, tandure waso milir, ta ijo royo-royo ta senggo penganten anyar. Bocah angon, penekno blimbing kuwi. Lunyu-lunyu penekno kanggo mbasu dodot ira. Toto tiro, kumitir pada ing pinggir. Tonton monot jelumat tono kanggo sebo mengko sore. Mulane singgo sebo paling awal niku blimbing, blimbing disikar pojokane blingire ana lima, lingire ana lima, sholat sing limang wak.
wabarakatuh. As-sholatu imaduddin, sholat adalah cagake agama. Mulane nang pituruh jenengan hibata kaya ngapa ora bisa lirik lagu ilir-ilir dirubah. Penek no pelem kuwi ora bisa. Tetep nganggo blimbing, wong blimbing menggambarkan limang lingir, limang waktu dilakoni jenenge B Islam, I S L A M, I ingin, S selamat, L laksanakan, A ajaran, M Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ajarane I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M maghrib, limang waktu dilakoni mislo khamsi salawati kana harin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. Salat lima waktu gambarane seperti sungai Bogowonto, seperti sungai Kali Progo, seperti sungai Serayu, sing bening suci banyune, banyu kali beningi kaya kae, mili mengalir di depan rumah, kulon jenengan kepincut, adus nang kali sing bening kaya nikah, adus ora tanggung-tanggung sedina sewengi, jegur adus ping lima, kira-kira kotorane resik apa resik? Lakoni sholat duhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur. Umpamane ana dosa subuh tekan duhur, dosane dipangapura. Lakoni sholat asar ben urip ora kesasar. Umpamane ana dosa duhur tekan ngasar, dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang maghrib mumbunge si pada urip ngibadah sing tertib. Nglakoni sembahyang maghrib umpamane ana dosa ngasar tekan maghrib, dosane dipangapura. Nglakoni sembahyang isya ben urip kepenak nganti munggah swarga kula panjenengan sedaya. Umpamane ana dosa antarane maghrib tekan isya, dosane dipangapura. Muter raja pedot lagi gayu pangapura saking Gusti Allah, gayu ridane Gusti Allah. Alhamdulillah. Mulane salah satu akhir zaman sing dipol-polna adalah langgar bubar. Wonge pada maring pasar, wonge pada maring mall. Mall digawe subya-subya apik-apik, digawe panganan sing enak ben pada ngantri. Ngantri nang kios-kios toko pada ora gelem ngantri nang jero masjid. Itu salah satu sistem iblis ben wong pada seneng karo panganan nganti kelali sembayang. Seneng karo toko nganti lali Gusti kang mau kuwasa nek wis menungsa ora eling karo pangeran. Hati-hati bumi sang saya keder, menungsane pada tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombeni khamer, sing tua kadangkala edan pasang nomer, kadangkala edan pasang. Iya nek lagi bener nasibe seger, tayang tuku montor tiker. Lah nek lagi aber nasibe banger, nomer wis ora bener, sing utangi nguber-uber modar denger. Ketika menungsa doko pangeran, bumi sang soyo hureg, menungsane pada umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor klebak klepek, sing tua ambekane sesek napase ambek mikir anake pada koplo nganti kledek-kledek. Anak wadon kok ya pecicilane ora mandeg dikandani pada ndab. Wong jebule nyatane senengane dimek-mek rambung dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek segem lebu rasane enek jebul njero weteng ana jabang bayi saulek-ulek mbu sapa sing utek-utek. Mergane doa saka Gusti. Nggih napa nggih Bu? Pramila inilah kula jenengan kene apa kanthi lantaran selawat, lantaran nyuwun karo Allah nyembah kelawan Gusti Allah mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inilah hibate Kanjeng Nabi kita Rasul Muhammad. Allah nyebut para nabi, ngundang para nabi, seliane Nabi Muhammad itu langsung namanya. Ya Yahya, khudil kitab bi quwwati. Ya Musa, innahu anallahul azizul hakim. Ya Adam, muskun anta wa zawjukal jannah. Diundang langsung dengan namanya. Hei Musa, wahai Yahya, wahai Adam. Hei Adam, hei Musa, hei juga
Tapi Rasul kita Muhammad tidak, ya Muhammad, tidak ada satupun di Quran dengan kata ya Muhammad, tidak ada. Nopo kata Gusti Allah teng Quran nyebut nama Muhammad, Rasul Muhammad sebutane adalah ya ayyuhan nabi inna arsalnaka, aku ngutus sira wahai nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Inilah Allah, tidak pernah satu ayat mengatakan ya Muhammad, tidak pernah. Padahal nabi sana si pun ya Musa, ya Yahya, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. Ya Adam, ya Musa, ya Yahya. Langsung namanya, tapi Rasul kita Muhammad oleh Allah di Quran tidak satupun kalimat ya Muhammad, tidak ada. Kalimatnya adalah ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Wahai nabi, wahai rasul, niku alhamdulillah milo barokah maca selawat, insyaallah aksaruhum alayya salatan, wong sing mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, wong sing padha ngalem-ngalem Kanjeng Nabi kanthi waosan selawat. Ya ayyuhan nabi walagau kabudure, ya ayyuhan nabi walgau kabudure, anta imamul hadara sultanu al ghaibi, anta imamul hadara sultanu al ghaibi, ya ayyuhan nabi Allah walgau kabudure ayyuhan nabi walakau kamudurri anta imamul hadar sultanu al-ghaibi anta imamul hadar sultanu al-ghaibi. Allahumma salli ala Muhammad. Kehebatan Nabi kita, Nabi Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus Mas Ulin jane sing ngapa muludan peringati lahir Kanjeng Nabi. Lah tadi kula matur satu wis ana dalile kita mengagukan Kanjeng Nabi lahirnya merga seneng mahabbah karo Kanjeng Nabi, ngaji perkara Rasul Muhammad ben ngerti sunah-sunah Kanjeng Nabi, sipate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilara-lara ora tau mbales, Kanjeng Nabi dilara-lara ora tau mbales, walaupun nek mbales saking gampange. Ketika Nabi Muhammad dibalang watu oleh orang-orang Taif, Kanjeng Nabi pelipisnya berdarah-darah, umpetan bersembunyi teng di balik kebun anggur. Kanjeng Nabi ditawari oleh malaikat, "Jeng Nabi, aku ora trimo. Jeng Nabi, panjenengan dibalang watu." Mulane dadi wong aja gampang larani wong liya, mergane anak kalimat trima sing ngawaki, ora trima sing momongi. Balene menungsa aja gampang larani wong liya, mergane anak kalimat trima sing ngawaki, ora trima sing momongi. Bisa jadi nyong dilarani trima, tapi tetep ana sing ora trima, ya mbuh sapa aja takon. Nyong dilarani, nyong terima-terima, di fitnah ulin, di fitnah terima-terima saja. Tapi dengan asing gerak nang buru ini kula aja takon dosa. Wis angel kata-kata kalimat aja takon dosa. Dekengane pusat, dekengane pusat. Anak kalimat terima sing awaki, ora terima sing mongi. Mulane malaikat ngendika karena Nabi Muhammad, pripun sang Nabi, balang watu, siap-siap gawa gunung malaikat balang karo wong Taif sing gawe lara Kanjeng Nabi. Apa jawabane Kanjeng Nabi? Aja. Mergo napa Kanjeng Nabi? Yen kowe malaikat balang watu wong Taif ya remu kabeh, mati kabeh, mudiar kabeh, mengkolak muter kabeh, aku tidak punya kesempatan, aku tidak punya harapan wong-wong Taif mlebu Islam. Tapi pun kesangetan Kanjeng Nabi, wis kebangetan lah, muga-muga ya ana sing mlebu Islam. Lah nek dereng, lah nek durung ya muga-muga anak ana sing mlebu Islam. Lah nek dereng, ya muga-muga putune ana sing mlebu Islam. Lah nek dereng, ya muga-muga buyute ana sing mlebu Islam. Lah nek dereng, ya muga-muga canggawaring udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol getepok bosok.
besuke ono sing mlebu Islam jeneng Nabi dilarala arep bales saking gampange tapi jeneng Nabi tahan jangan-jangan dulu jeneng Nabi malah ndungo Allahumma tingkaumi fa innahum la ya'lamun Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun mereka tidak tahu jeneng Nabi dibalang watu berdarah kanjeng Nabi bukan mbales malah kanjeng Nabi ndungo apik men diparingi ilmu men diparingi hidayah wong-wong sing lara-larang larani kanjeng Nabi berarti apa Bu berarti kanjeng Nabi nglatih umate belajar sabar. Sabar kuwe ana loro, siji sabare Nabi Yusuf alaihi salam, nomor loro sabare Nabi Ayub alaihi salam. Bedane apa Pak Udin? Bedane adalah Nabi Yusuf mengajarkan al-imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Ketika apa? Ketika digoda wong wadon ayu ning ayu, bojo ning pejabat, ayu putih glowing, cantik. Gemoy sapa Zulaikha ayu cantik Nabi Yusuf bujang ganteng bangir rambutnya setengah gondrong Nabi Yusuf waktu semana bujang ganteng bangir putih yo awake yo setengah rada cilik niku Nabi Yusuf alaihi salam digoda Zulaikha ngladeni saking gampange tapi Nabi Yusuf mengajarkan tahan al-imsak ma'al kudroh mampu tapi menahan diri walaupun mampu bisa bales bisa jangan tahan walaupun mampu al-imsak ma'al kudroh mengajarkan menahan diri walaupun bisa menahan diri walaupun mampu ini pelajaran saking Nabi Yusuf nomor 2 saking Nabi Ayub sabaran Nabi Ayub niku napa gelem ya mriyang ora gelem ya mriyang kersa ya sakit boten kersa ya sakit gelem ya mriyang ora gelem ya mriyang yang pancen kon nglakoni kon sabar kon nglakoni wis dadi lakon ya sudah dua-duanya Nabi kita Muhammad sudah melampaui sabare kaya Nabi Yusuf kaya tadi arep mbalang watu direwangi malaikat saking gampangi tapi kanjeng Nabi nopo al imsak ma'al kudro tahan walaupun mampu sekali perintah remuka bewang taif tahan walaupun mampu nomor 2 sabare kaya Nabi Ayub gelem ora gelem yo kon kudu nrimo kon kudu nglakoni nalikane Nabi Muhammad kehilangan dua benteng dakwahnya yang namanya Sayyidah Khadijah nomor 2 Sayyid Abu Talib dua-duanya adalah benteng dakwah kanjeng Nabi kapundhut seda wafat jeng Nabi rada setengah ngengleng lajeng Allah maringi bebungah acaranipun Isra wal Mi'raj untuk menghibur kanjeng Nabi kanti oleh-oleh sholat sing limang waktu supaya do SMS hubungan karo Allah menghibur pikiran menghibur hati lantaran limang waktu mudun lantaran sholat sing limang waktu nomere pangeran tulis oh jadi Gusti Allah duwe WhatsApp ya Pak Ulin duwe monggo dihubungi nomor ya Gusti Allah nomor kontak ya Gusti Allah niki diparingi nomor kontak saking panitia yeah. Nomor kontaknya Allah tulis 24434 baleni 24434 silakan di miss call jebule sing ngangkat malaikat Izrail. Ya. Nomor pangeran 24434. Silakan pada SMS Gusti Allah. SMS ya apa Pak Kulin? SMS salam melalui salat. Nomor 24434.
dua subuh, empat duhur, empat maghrib, tiga empat maghrib, empat asar, tiga maghrib, empat isya, dua empat empat tiga empat, dua subuh, empat duhur, empat asar, tiga maghrib, empat isya. Kurung imbuane sing liyane, ana sembahyang sunnah bagi kita, wajib bagi Rasul kita Nabi Muhammad, salat tahajud cukup kita adalah sunnah. Tapi bagi Rasul kita Rasul Muhammad hukumnya wajib melampai salat tahajud, saking banget pentingnya salat tahajud. Punya hajat apa? Sholat hajat, sholat tahajud, mugo-mugo lantaran mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah mempermudah urusan kita dunia akhirat. Allahumma niki wonten pengumuman saking panitia, jumlah infak sonten menika pikantuk alhamdulillah 7.420.500 rupiah. Tepuk tangan grihin dong untuk masyarakat Megulung Kidul. 7 juta, kira-kira 7420. Metu-metu. Pikirane lah buntutan, bae. 7420 tupat-tupat, 7 papat. 20. 7 papat 20. Iya, di mistik. Iya, papat mistike sanga. Iya. Loro mistike 5. Iya Pak ya. Iya. 7 papat 20 7.420.000. Iya. Sengono, ngono lah terserah. 7.420.500 rupiah. Mugo-mugo barokah. Allahumma. Siji dasar kita mulutan seneng karo Kanjeng Nabi. Dua wis ana dalil sadi saya katakan. Nganti Abu Lahab diringan siksa kubure goro-goro jaman Jeng Nabi babar lahir melu seneng ponakane lah lahir sampe memerdekakan budake sing jenenge Suwaibah dimerdekakan oleh Abu Lahab. Ketika krungu ponakan telah lahir, sing memberi laporan adalah Suwaibah. Suwaibah memberi laporan, wahai Abu Lahab, apa ponakan yang jenengan lahir? Sopo Muhammad bin Abdillah. Jenenge Muhammad bin Abdillah. Oh ponakanku lahir. Iya, saking senengnya Abu Lahab ponakannya lahir. Bungaing bunga, duwe ponakan kakung ganteng bagus. Suwaibah dimerdekakan. Barokah merdekakan Suwaibah mergo seneng ponakane lahir Rasul Muhammad telah lahir. Abu Lahab sing kondang ahli neraka, tapi nalika ning dina Senin Allah maringi rada diskon siksa kubur gara-gara zaman Jeng Nabi lahir. Abu Lahab rada seneng ponakane lahir. Lagi Abu Lahab sing nyata-nyata penduduk neraka iku wae nampa bebunga saking Allah gara-gara seneng Jeng Nabi lahir. Apalagi kita selaku idola kita, selaku kesenangan kita, selaku pepunden kita, selaku guru besar kita, lho selaku nopo mustikaning jagat, mustikaning bawono, sekaring jagat, mustikaning bawono, apalagi kita umat Kanjeng Nabi, apa ya salah melu bunga atas kelahiran Kanjeng Nabi. Wong isine ya sholat watan muji-muji ngagungaken asmane Kanjeng ben tambah caket raket kalian baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma siji dasare seneng, loro ilmu kita sampai kepada Kanjeng Muhammad. Mulane senopo para ulama-ulama kita nek diurut sampai kepada Rasul kita Rasul Muhammad, sampai kula wong Jawa nganggo blangkon ilmune ya sampai kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Apa iya? Mari kita buktikan. Wali songo generasi pertama teng tanah Jawa naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, punya putra Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, punya putra naminipun Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado, Sayyid Ali Murtado terkenal Raden Santri Gresik. Raden Santri Gresik punya putra naminipun Sunan Ngudung, terkenal Usman Haji Mbah Abdurrahman. Mbah Abdurrahman Sunan Ngudung punya putra naminipun Sayyid Ja'far Shodiq, terkenal Sunan Kudus sehingga Werajah Kolo Cok.
Ukro diparingaken kelawan Ki Ageng Prayugo konyek kelemak lampir. Arep kepriwe? Ayo. Sunan Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Berarti selit tinggalin apa? Sayyid Ali Murtada. Sunan Ngampel punya putra Sayyid Makhdum Ibrahim, terkenal Sunan Bonang sing gawe gamelan wong Jawa maning. Sunan Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Drajat sing gawe mocopat wong Jawa maning. Sunan Bonang Sunan Drajat punya murid Raden Mas Zaid Sunan Kalijaga nganggone blangkon. Blangkon Sunan Kalijaga tilepan depan ana 17 tilepan, maknane apa? Wong wani blangkonan kudu wani menegakkan as-shalatu imaduddin sing 17 rakaat sing 17 Fatihah. Ana wong Jawa blangkon ana ora gelem sembayang padha bae lugu lucu tur wagu. Blangkone saja mengajarkan sholat sing 5 waktu nyembah marang Gusti Allah. Tapi hari ini ya kula matur hablu minallah ya kecekel, hablu minanas ya kecekel, ndak bisa dipisahkan Bu. Ora kena misana hablu minallah dengan minanas ndak bisa, dua-duanya harus berjalan bersama-sama. Karo Allah ya apik, karo tangga ya apik. Soale kula ya nyatane hari ini banyak sekali ajaran-ajaran karo Allah ketol sujud dela-delang tek badhe ke ireng. Tapi kembul karo kanca ora gelem, didolani malah umpetan. Tanggane maring omahe malah bali tamune malah dipel mes tereh. Ana kepriwe? Ngakune haling ibadah tapi karo tangga sengit-sengitan ora gelem kumpul karo tangga ta, paro berarti urung sembahyang mung kaya niku, urung sembahyang, sembahyang awake tok batin urung gelem sembahyang. Mula kan wonten hari ini kula yang lakoni dolan maring ngene wong salah diampiri. Ya Allah. Laporan-laporan sepirang, pirang kepripun Pak? Ya Allah, pripun ya Mas Sulin? Nah, Pak, kae deleng aling ibadah ngae luar biasa tapi karo tangga ora gelem kembul. Dikembuli malah umpetan nang jero omah. Disowani malah umpetan, ora gelem ngendong, ora gelem merdaya, ora gelem kumpul kanca batir, ditekani umahe malah bali umah bali tamune dipel sisan. Nggih kan wonten wong kaya niku ngrasa swarga ngene dhewek. Mulane kula matur antarane ablu minallah ablu minanas aja dipisah-pisah, aja dipisah-pisah. Bekti karo pangerane ya api karo tangga tepa rone. Wong nyatane syair telah mengatakan kelawan Allah minallah kang maha suci butuh rangkulan rinolan wangi titirakati diri ya doi zikir lan solok jemanti lali zikir lan solok jangan tilali. Tambahannya aja dipisah kelawan konco dulur lan tonggo kang podo rukun aja tak siya iku sunae Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita, Nabi Muhammad panutan kita. Ya rongko jalan mancinge iman, minongko jalan mancinge iman. Ya Rasulullah salamun alaik, salamun alaik ya Rabbi Asyam. Ya Rabbi Asyam.
Muhammad. Alhamdulillah ketone sepele tapi dilakoni abote ora umum mergan nikitane kalimate lagad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kata-kata itu, kalimat niku amoe diucap nang ngungguli amoe jeruk, ngungguli amoe gethuk, tapi dilakoni abote luar biasa. Gal yakutu bainal hajar, kita niru Kanjeng Nabi, ditiru koyo kalimat gal yakutu bainal hajar, koyo mutiara di antara batu-batu. Jeng Nabi mutiara watune kula jenengan, watu dipaksa kon niru mutiara. Kaboten nek langsung Kanjeng Nabi kaboten, mulo kon nyonto para ulama sing sanad, para ulama ilmune sampai kepada para sahabat, sahabat kepada Kanjeng Nabi. Jadi punya ambal-ambalan, punya tingkatan, punya jembatan menuju Kanjeng Nabi. Jembatane sapa? Para kiai. Ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Nek ora ana kiai, kula jenengan ora bakal kenal karo pangeran. Nek ora ana ulama, kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi, karena jembatan kita kenal karo Kanjeng Nabi adalah para ulama. Ulama kepripun ciri-cirine? Al-ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah yang punya ilmu kemudian memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang, orang betak-betak. Nah, contohne Mbah Hadi Giri Kesumo niku ditekani karo tiyang ngapak, orang ngapak ora kep. Mbah Hadi kan piyai Demak, piyai Giri Kesumo Demak yo alus, sing teko wong ngapak, wong Cilacap. Ngaten oleh sawan begini, rada kasar wali karena wong kulonan. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Sopo to sopo? Kulo badhe sowan. Kowe saka ngendi? Kulo saking Parakan Sanggah. Saka ngendi? Banjarnegara. Oh ya nak, wis medang-medang. Mbah Hadi karena Inamu Dhaif menyegerakan menjamu makanan minuman kepada tamu. Tamune lenggah ya kon yo disandhing yo terus niki yo jeruk yo anggur yo sprit bareng niki akhire mundhut teh sing niki seger. Bismillah. Contoh sampun pun medang Mas. Sampun Mbah. Yo ngopo nak? Pangapunten nggih Mbah. Yo nak, sepisan kula silaturahim nggih, kapinggalih kula niki badhe nyuwun wirid. Nyuwun apa? Wiridan, ngamalan, ijazah. Cara bahasa pondok ijazah. Karena ini wong jobo yo. Kulo badhe nyuwun wirid. Wirid. Kersane apa nak? Kersane kulo usahane lancar. Usahane lancar. Nggih. Terus batine kathah. Terus kulo nggih kathah penghasilane. Oh ya wis. Lah saiki tak takon usahamu apa? Kulo usahane niku ngrampok. Duh. Mbah Hadi tetekane perampok ya sing setengah rodok jenenge preman. Ngrampok Mbah, kula meniki tukang begal, kula niki tukang maling. Terus kula nyuwun ben kula usahane lancar, usah ngrampoke ben lancar, Pak. Kepripun Mbah? Mbah Hadi karena jiwane lembut, tompo ora baik ora jere wis bali ana preman maring enek ndak, tompo. Karena seorang kiai niku atin kaya segara, sing maring segara apa-apa mlebu. Cumplung mlebu. Kotoran mlebu, badang-badang mlebu, iwak-iwak mlebu, ana kayu-kayu nang segara mlebu, ora ketang mengko barang gedhe ombake, barang sing kotor disingsing kiraken, iwak sing mati di pinggir-pinggir, raken artinya bisa memilah dan memilih kan begitu. Wis rene nak, kowe kepengin napa? Kula kepengin sekti Mbah, ben usane lancar. Nggih, begale lancar. Nggih. Begal lancar Pak, luar biasa. Ya wis, yo nak, saiki maring mburi masjid. Lho ngopo Mbah? Ning mburi masjid. Lho kowe iso wudu apa durung? Kula nggih dereng saged wudu. Ya wis, mulo mergo durung iso wudu, ayo nyang mburi. Ning mburi ana kolam gedhe blumbang amba. Pripun Mbah? Kowe njegur ning blumbang niku. Oh nggih, siap. Njegur,
sirahe mlebu banyu dadi wudune dapat aduse yo dapat barang rampung sampun Mbah yo mentas kelambenan nggih saiki salat kula dereng saged salat ya wis kowe tiru apa sing bae lak lakoni lho pripun berarti Mbah ati mengamalkan sallu kama raaitumuni usolli salatlah kalian cara Kanjeng Nabi seperti melihat aku salat niku ngendika kali para sahabat. Mbah Hati mengamalkan kalimat niku, kowe tiru nono apa sing aku lakoni. Oh nggih. Nek bae ruku kowe ndinglu, lek bae sujud kowe nglabruk. Oke, nggih. Siap. Nah, ya dilakoni mawon. Sebisa-bisa mawon mulane kalau belum bisa sempurna minimal yo aja babar pisan sebisa-bisa dilakoni nek ra iso sempurna nglakoni apa-apa yo minimal aja babar blas tegese semampu kita sebisa kita ora iso salat sempurna mergane wektune sing ora nyandak yo jamak kok qasar apabila sudah memenuhi syarat-syaratnya minimal aja babar blas nggih nggih. Utang mangatus sewu rumusnya nyaur minimal aja babar blas nyicil 1000 desit nyicil 50000 semampu kita dadi ana tanggung jawab aja babar blas nggih Mbah siap ya wis salat yo nggih salat hajat 2 rakaat sampun wis rampung Mbah Hadi menghadap ke belakang menghadap wong piyayi tadi. Nah, iki ana wirid sesuai karo permintaanmu. Ning rada abot. Napa, Mbah? Kula mboten badhe awel, kula mboten badhe nolak. Ning kersa nglakoni. Siap. Mentale mental siap, semangat 45. Kowe jagong ning jero masjid. Nggih. Golek ana saka masjid sakane papat. Nggih. Kwetan kidul jagong ning kono sing diwaca Allah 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 niku mawon badhe ya pinten jam rasa suwe-suwe cukup diwaca selama 40 dino sanggup siap lho niki jiwa-jiwa semangatnya sing kita acungi jempol 40 dino siap ora meleot siap. Kulo mboten badhe nolak, Mbah. Mboten kulo sekti. Iya, muga-muga sipate mung lantari. Nggih. Ya, nggih. Aja pati-pati kowe lunga saka jagongan kecuali siji salat kaping pindho batal wudu. Oh, nggih. Salat melu salat jamaah. Nggih. Rampung salat kowe bali ning jagongan malih, kowe nglakoni wiridan malih. Nggih. Utawa nomor loro batal wudu, mentut, ngoyo, ngising sebagainya, kowe napa wudu balik malih rampung wudu balik malih jagong sing diwaca Allah Allah Allah. Nggih, siap. 40 dina. Dilakoni. 40 hari Allah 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 Allah. Kowe mangan butuh mangan, kowe minum butuh minum, aja bingung. Tek tanggung karo mbae. Nggih, Mbah. Kowe butuh mangan sedina ping pira wae kari matur tak jujugi. Nggih. Selama 40 hari lesane digembleng Allah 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 Allah. Atine digembleng bukak dalan tumuruning hidayah kanthi lesan ngucap Allah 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 wa asirru qaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Atine tingadang-adah hidayah saking Allah lantaran lesane Allah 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 manggana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal lesan digembleng ati kon nampa hidayah bokong digembleng jagung 40 dina lagi jagung rong cempe bokong panas kok 40 dina meripat melu digembleng gemblengane apa Pak Kulin meripate 40 dina selama 40 hari meripate tiang tadi nyawang ono Mbah Yai Sepuh alim al-alama ngurusi santri kathah tapi jujugi panganan saben dina nggula wentah preman tadi perintah santri saking gampange tapi Mbah Hadi jujugi piyambak kepada orang tadi makanan minuman buah-buahan supaya mangan Mbah Hadi mripate preman dikembleng ana sesawangan sing endahe luar biasa elok luar biasa atine dinadai hidayah Allah atine supaya nampa hidayah Allah lesane ngucap Allah Allah bokonge supaya dikembleng lenggah
tuwaju tumaknina rampung patang ulutina tirakat. Mbah yang ngendi kok nak is rampung yuh nyang dalem nggih mbah balik nyang dalem wis kowe wis lulus sembodo kang senedyo dadi kang kaesti lulus kang ginayu patang ulutina kowe jagong ora uba ora owa kecuali batal wudu utawa salat kowe mantep hatimu mantep, pikiranmu mantep, nyawi cita tunggal dan dadi siji. Wis kowe balio, arep maling-malingo, arep begal-begalo, arep ngerampok-ngerampoko, tak tanggung selamat. Coba, ngerampok ditanggung selamat, apa ora seneng sih? Tapi nopo jawabannya, tidak seperti kita yang belum ngelakoni. Belum ngelakoni kan yo, ngerampok wis dijamin selamat. Kita karena belum ngelakoni, belum ngelampai. Dadi hawa nafsu ini gede, ayo ngerampok ditanggung selamat. Ning niku mboten karena sudah ngelakoni 40 hari. Pripat dikembleng, ati kembleng, pokong kembleng, seluruh tubuh dikembleng. Nopo ngendikan niti yang tadi, mbah, kula tak ngriki mawon. Lho ngopo nak, kuadu-adu saka kulon mari ngene perlu njalu wirid supaya sakti malah sawise sakti tak jamin selamat ora gelem ngrampok pun mbah kula tak ngriki mawon sebabe apa nak kula disadarkan kali panjenengan mripat kula nyawang sesawangan sing elok ngungkuli endahing gunung Telomoyo atine kula digembleng supaya nampani hidayah saking Allah lantaran lesan ngucap Allah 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 bokong awak kula digembleng kali panjenengan dan nomor berikutnya Mbah Yai tidak ada satupun tiang alim sing kersa nampak kula wong nyatane kula niki bajingan tengik tapi Mbah Yai kersa nampak kula kersan bendina maringi dedaharan kangge kula ingatase ana mbah yang alim hebat tapi kersa ngopeni begal kersa ngopeni tiang kados kula bosokan kados kula mbah yai kula seneng sangat mun kula mriki mawon kula nyundi gembleng kali panjenengan urip mati kula ndereng jenengan akhirnya tiang niku teng pondok digembleng supaya Qur'ane digembleng kitabe digembleng hisib dan sebagainya rampung mondok mbah hati ngendika nak wis lehmu mondok wis cukup saiki kowe bali walau kolilan ora ketang sepidik mugo-mugo ilmumu ana manfaate ndang ditularake maring desamu kono yo nak nggih lajeng teng desa Banjarnegara mriko piyambakipun dados kiai besar dados mursyid mereka cuma mboten nonton sing ngerasakan mereka nih mboten kagungan putra tapi setidaknya pelajarannya adalah kalau kiai niku mboten kersa nampa wong wong sing rusak kados niku yo sapa sing gula wentah mulane sifate ulama kados Kanjeng Nabi al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah seorang ulama adalah orang yang berilmu orang yang alim kemudian memandang siapa saja orang pandang begal maling rampok niku sing ten mawon dipandang semuanya dengan penuh kacamata kasih sayang ya kaya sifate wali songo ana sing urung gelem nyembah ora jare kafir bet ngamu srik srik neraka mlebu neraka kabeh kowe mboten ana sing seneng wayang rene seneng wayang gawekno wayang lakone napa Kanjeng Sunan lakone Puntadewa ora bisa munggah swarga padahal Puntadewa dewane waktu itu umat waktu itu niku dimulyak-mulyakna tapi rasa munggah swarga ya wis pripun niku Kanjeng Sunan tonton asik nembe komentar nggih ditonton ternyata Puntadewa ora iso munggah swarga apabila Puntadewa kelangan jimat kanggo munggah swarga wujude layang kali masada maksude wong niku hebat to kaya ngapa lak kelangan jimat kali masada ya ora bisa munggah teng langit artine kuncine swarga ya kalimat syahadat miftahul jannah la ilaha illallah muhammadur rasul mbah sunan kali jaga apa
kulo senenge kembang karo menyan. Iya, rene gawanan rene kembange menyane. Nggih, kembang menyan kowe ndonga karo kembang menyan ora apa-apa. Mergo iki ora ngempani setan. Ngoten Mbah Sunan. Oh. Terus niki pripun dimaknai pripun? Mawar kena ngokantil yo nak. Nggih, mawar urip ning pituruh uripe mawarna-warna. Apa bae ana. Mergo apa wae ana uripe kena ngono kena ngene. Terserah kita, sing penting ati pikiran tansah kembang gandil kumandil ngarso dalem Gusti Allah. Ana wong teko malih Mbah Sunan, apa kula niki petani tapi kepengin caket karo Gusti Allah? Ya, nyo petani, kowe kan biasane cekelane pacul, nyo pacul tak paringno pacul. Pacul iku maknane barang papat aja nganti ucul. Pacul. Nggih, Jeng Sunan. Iya, barang papat aja nganti ucul, sirah ana patang perkara nugro dari Allah, dijogo sing tenanan kanggo nyembah karo Gusti Allah. Kemudian wesine pacul jenenge bawak lantaran obahing awak. Sujud dilakoni nggih nak. Nggih, cekelane pacul jenenge doran. Sawisil obahing awak aja nganti kelalen donga marang pangeran. Kepenak dirongokna. Ngimbu nggih. Kepenak ora kafir bet ngasirik mboten. Kowe apa nak? Kulo senenge menyan Mbah Sunan. Iya si rene menyane gawa rene. Iki maknane menyan kobong wujuding sekul petak gondwarum. Mergo wong donga ya kudu khusuk. Carane khusuk wangi. Kene donga breng tletong sapi. Ya ora khusuk, mulane diobongno menyan, rada praktis minyak wa wangi. Para habaib wong mbakari menyan menyan Arab utawa bukhur. Suasana ruangan dadi positif. Nomor 2 men khusuk wangi breng de, mergo malaikat senang sing wangi wa wangi. Mboten jere menyan sirik neraka, ali neraka ajeng ning ngene. Mboten. Enak dirongokna niku merga nebi aine roh ramadengan kacamata kasih sayang Jeng Sunan. Opo kulo senenge lambang? Iya kulo badhe mantu. Yo nek kowe badhe mantu yo kudu ndonga pripun Jeng Sunan? Ngarep umah kae tratak niko taruh agung diparingi wit gedang karo tebu. Ngoten Jeng Sunan maknane nopo? Iku dongane sing duwe umah kanggo anak mantu sing teko wit gedang tebu. Mantu ku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu. Wit gedang tebu ngoten Jeng Sunan. Tapi kalau dereng marem menawi piyayi pituroh urung sing rada suasana cerah paringi payo paringi wortel. Oh berarti dongane gedang tebu wortel. Manene napa Jeng Sunan? Gedang tebu wortel mantuku tegeget-geget tak gadang-gadang. Sawise mantep ayo ndang mlebu aja kelalen wortel bareng awor do untel-untel. Ngoten niku. Ngawit gedang tebu karo wortel itu kan doa yang dilambangkan lubi aini rahmah dengan penuh kacamata kasih sayang. Intine ngelantari piyai Jawa iso ngambah agama Islam. Hurung opo-opo sirik setan roko yo podo kami kilang podo wedi. Islam jebule kasar ya, Islam jebule kotor ya, Islam jebule niki-niki ya. Kenapa yang membawa itu kalimat bid'ah, syirik, kafir. Pripun wong Jawa sing seneng menyan, wong Jawa sing sudah ada agama sedurung agama Islam teng tanah Jawa. Mulane para ulama Sunan Ngampel terutama nandur Islam teng tanah Jawa, metodene metode nandur pari. Kenapa diambil pohon padi? Mergane satu-satunya pohon sing ditandur biyunge kemudian duwe anak, bareng biyunge karo anake metenge bareng pari. Ibu nggih. Kena mung padi sing biyunge ditandur tukul anake bareng mengko bareng anak karo biyunge metenge bareng pari. Nembe ngertos ibune? Maksudnya yang ngertos iki timin tapi nembe memperhatikan. Lho nggih kan pari kan modelnya begitu. Biyunge ditandur tukul anake ternyata biyung karo anake metenge bareng pari.
pari ditandur ning isor lemah, mula Allah cara Jawa pangeran, musala cara Jawa langgar, kalimat syahadat cara Jawa kalima sada, syahadatain dua kalimat syahadat cara Jawa seka sekaten, baror tasaunan cara Jawa broto seno, wasiun geniun wiso geni de iku wong Jawa. Mula terakhir ana wong donga pripun Mbak Uti Mbak Ulin, pripun Mbak Sunan, pripun Mbak Sunan, apa donga Jawa diagem kepripun? Boleh asalkan patok depan dan patok belakang ana. Patok depan bismillahirrahmanirrahim, patok belakang la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Contoh donga Jawa niki ben nggih napa nggih, bukan kula marai Jawa tapi referensi mawon nggih nggih. Ana bocah lunga maring Jakarta, nyuwun karo wong tuwa, Mbah, kula disangone. Iya. Biyunge kakine, putune, biyunge ibune matur, "Kula cah Bagus Renea kula iki ana dhuwit 20.000. Ibu nembe wingi adol oyong karo terong. Nyagawanana kula kowe mangkat Jakarta, muga-muga waras slamet." Matur suwun Kanjeng Ibu. "Iso. Bapa badhe maringi napa?" "Paringi serepegan, Mas." "Bapa badhe maringi napa? Badhe nyangoni napa?" "Aku ora nyangoni duit, mergo aku ora tau nyekeli duit." "Putu, rene maju, ra orane aku nyangoni duit ora, ning tak sanguni puji slamet rene maju." Dereng dereng dereng. Tang samar pamuring sukma sinukmaya winaya ing asepi sining penteleng ing kalbu pambukaning warana. Indra pesatring sumpena sumasa ping rasa jati. Oh iya. Bocah timbu serana japa serana tapa tapane wong kaki gendur tirakate serangane cekel sirai jeg utawa karo banyu mongko dinum go serana cekel sirai jeg didongani cara Jawa ngarepe bismillahirrahmanirrahim gari donga Jawa honggo honggo trigonggo ana giling saka kiblat papat tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ula lanang indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewe gombe gendruwo kundhito yulini trowo kaki trowok aja nyrowok marang putuku sing ana tengere iduku putih cah cah niku nek sing mbah-mbah sing biasa lan nek mbah-mbah sing luar biasa senenge humor sing ana tengere iduku putih cah tenangane kental banget. Wis putu, wis ngana mangkat, nggo srana aja ambekan telung tindak, aja ambekan telung jangkah, kowe mangkat rasa pamit tak restoni, tek paringi donga puji slamet mantram suci kidung rahayu, muga-muga slamet slamet saking kersane Gusti Allah. Ning marga ning dalan ora nemahi alangan apa-apa anane kowe kapethuk kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi srana raharja slamet laku jantramu slamet slamet saking kersane Gusti. Patok depan patok belakang ana nggo njogo imane wong tanah Jawa. Mulane bi ainir rahmah dengan penuh kacamata kasih sayang hasilnya apa hari ini kita menikmati iman Islam goro-goro wali-wali ing tanah Jawa. Ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan selawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno istighosah lan wiridan diterusno manakiban lan yasinan diamalno
Dunga kunut subuh aja ditinggalno, golek ngaji kitab kuning temenono. Ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya sunan. Pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Wali songo pancen nyata wicaksana anggone padha anyarno agama kang direkodaya kang maneka warna woh-wohane. Pentingan hasilnya woh-wohane fatwane gampang ditompo wis kabukten rikala zaman semono ake para menungso nyembah brahala banjur sadar laku musrik ditinggalno padha nderek ajarane wali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina asmane Siti Aminah. Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina muga-muga barokah Fatihah, barokah selawat, barokah ngaos sesarengan hormat datang Kanjeng Nabi masyarakat Megulung Kidul pituruh tansah dipun tetepaken iman islame berkah lan kathah rezekine saleh-saleh dzuriyae mantep jenjem mantep iman islame swarga benjang kang dadi papan panggonane. Allahumma katuran pembawa acara, katuran ingkang kepareng mimpin donga, katuran Mbah Yai ingkang mimpin donga kula pasrahaken dumateng segenap panitia, terutama MC, master seremonial untuk memberikan waktunya Mbah Kiai mimpin donga. Nggih, Pak, nggih.